delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya enggak sukses. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Bejamu nduk dirabi Bathara Kala. Pak jane akeh. Sapa Bathara Kala? Yen manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Nggih, Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diaturke sik terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. nggih. Ah, iki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga wae dhewe sik genti taun ngarep go merono. Amin, amin. Sarmuji Pak Sekjen. Amin, Pak Sekjen. Wingi yo teng Madiun. Arep kowe to kae teng Madiun? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus itu ya. Niki sinten? Ora kata kong. Sinten, Pak? Sinten, Pak? Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Nah, ya. Mbak Niken wonten to? Enak lho. Oh, suwi ra ketemu aku ya ampun. Mah pantesan kok sindene Pak Tangko kono sing beda lah kok Niken ya. Kuwi anake kon koyo Mbak Niken lho. Pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Yo. Aja koyo anake TB. Anake TV piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iki lho. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok. Masuk. sinten iki? Mbak Niken mulai Mbak Ah niken, ayo kan. Ora kata kong. Nah, kena ora kedawa-dawa. Nggih. Sing meneh kutute manggung diaturke. Siap. Nah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora ngelu 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Ngosek to ngosek to Apa? sampeyan iki kon kok ra iso. Apa? Dipun maringi pinten? Mbah ora tak hitung. Didok, didok. Siro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. ora iso. Ora iso nggih. Ora. Iki jadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Ah, iya. Jadi bagi songo kan 300-an. Ah. Pak Sarmuji kirang 700 kersane. Salah ngemis. Wis dicae kok kempis. Boten Pak, boten Pak. Dipun mohon Pak. Ono rezeki sithik disyukuri akeh ya disyukuri Nggih, lah oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Haji nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung Mas. Enggak iso. Monggo ndek niken. Iya. Semeneng Pak, semeneng. Ora saling gawe sih, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane iki ngadeg. Iki genduk niken ya lagi lara ning Oh, nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Sehat tuh, dan sehat. Sehat Nduk. Kembule kok. Meneh kok. Meneh kok. Ya. Hmm. Kumpul ngun. Luar biasa. Bi, Dalem. anakmu mau duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak niken niku bejar-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Ah. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya enggak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Mas. Pendidikan ora perlu mikir percintaan ya kan? Betul. Yang penting karir yang tinggi menyatakan karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Boten kula takuti Pak Yon saya nduk niken. Umpama sampeyan anu golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah, Upama seniman ku golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Nah, iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo, arep ngopo? ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagus sing dagelan. Lho boten nek pancen pilihane saran iku tak kaya hadiah. Apa to? Ngono ben pilih-pilihane Ora. dhewe. Kak. Lek seniman ki ya mesine sing iso kabeh.
Amin. Ya iso dalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecos iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ada? Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarya yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. perkara engko jodoh ki nek sing ngatur ki. Leres, Pak. Lah iya. Endek kan terus ya. Loro wae suarane kaya ngono ndak waras. Iya. Mangga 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 Monggo monggo. mangga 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 BTB. Tak kurang ajar beri nyapa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Kok mati suarane iki kan? Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara pedhit niku apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Kowe tak kon naruh bocah tak. Ya, kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kowe. Siti-siti wae ne. Ki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenang. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae. Oh. Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Ojo sekarang? anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dene gelas. Embun nggih, jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09.00 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Embun niku Pak Kas. gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan lek mau ngembon-ngembon kae nggih ngrujuk raimu. syarat, syarat. Ya, nek ngomongane tenang. Kesarono. Ya. Ya terus Nduk kan. Nah. Midanget Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek ora kelu nek ora Taiwan, Nggih. ditransfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kawan Ardi. Nggih. Nah, wis tak wene Ardi lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Ya, hitung sing adil. Ya, wis tak kene aku sebagai jembatani. Jabatane Pak. Menyalurkan. MC. Terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Ya. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Boleh. Hebat. Piye? Ngedelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho purun to. Lah kon harian tadi Bang. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo karo Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji matur sembah nuwun. Apane?
Lho, tak ilingno mbok menawa lali. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nika tak ilingno. Nggih jare ngono. Nggih. Agar misi matur sembah nuwun. Linjing Pak nggih. Alah. Oh. Iya ndek terus. Ya. Mulya Nalaya manut aku nduk, Ken. Sugeng langgahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye? Alah, yo, Nduk, ya, matur suwun. Omong TV ya, jare minggu ngarep. Ngamu sing engkel kok iso kok lagi menehi. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Ayo Pak, diumpani terus kuwi TB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur ya. Ya. Nano. Ya, Dok. Wangi tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Ki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mula cilikane nek Ken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang itu Mas ngempite. Ora, ya wis dhek kontak ki ora mergo dalan kangkong ki ora. Wis kontak mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Kok disurung karo dongane wong tuane. Dadi mumbul kaya ngene iki. Nyatane hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang kuwi rasa ngaku-ngaku ngempit-ngempit ning Salindri iki tentang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Butuwi, Mangga Butuwi, ayo. sing bar ngempit aku, ayo. Ya. Ya. Kon dhuwur Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol rung. Macam menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya. Wah, luar biasa wonge. Bejamu Nduk dirabi Bathara Kala. Wah, jane akeh. Sapa Bathara Kala? Biyen Oh, cangkemmu. ya bagus ya. Minder ke Bu? Manggung kaya penak ya ya. Camplenge. Sing nonton ya anteng sing ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta.
geser sebelahnya. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Mangke. Jik gadis, ijik perawan, lagi anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lan ben pipine enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lawas. manis. Manis lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Lebih lulus lah, Pak. Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelarin apa? Gelarin apa? SSN sarjana seni. Seni. Oh, mah ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. oh sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodil mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda Pak bojo. Tak kira oleh SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Nah, iya. Pakan. Nah. Pakan nono Han. kan pakan kan pakan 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 nono ngono Nduk. pakan nono Pancen yo Dik perawan ki arep makani manuk ki rada Nggih, Jajar Ora kelino makani manuk. ora apa-apa lah. Ora apa. Nek saya wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek kan lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Ah iya. Lah iya. Ya dong. Ya, terus no. manuk sebelah. Nah. Geser. Ah, iya. Luar biasa iya. Apa primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Blora Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho. Dadi Oh. wis do poli. Pak iya sekermu kena nduk kita. Padahal cilik. Kita lek sik cilik ngono ya. Nggih, ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Terus perawan ngono. Lah iya. Nduk, kula makane manuk to. Heeh. Kuwi genah bakoh iki tukang makani. Nggih. Kalau cara jeluke mik wis ngawaten gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane nek mayang iki gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, nek iki mau mayakan sapa sini? Wanda iki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan burine niki benten. Bedane. Ada jalan. Kenapa ngono ora kuat belas gabeng. Omonganmu sing ora-ora. Ayo, Mas. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nang. Ya. Kopi no, ndelok wayang kok tenang ae. Ya. Pakan
sambung wancit ya lu yuk. Kudu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih, nggih, nggih. Mau Wanda dicek perawan, terus apa jenenge kuwi mayang wis duwe bojo. Lah Wiwi iki statuse rondo. Sing arep mau pakakne kami tuwa mo ya kuwi. Kamu Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek bali desa ki sapa? Ora. Nek mulai legan diatur tindak teng bali desa. Kon ngapa? Alah teng mriko nggih tahlil lan mboten apa. Iso kita. Oh iya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kayak bali desa, kayak nggo nyogo mentek kok. Alah, bulu iki sing tambul kok. Wah. Alah. Parat iki. Timbang nganggur, Mas. Ha iya. Ya, entek nih, Wi. Ayo wi. Wawi, ya. Bebas. Wiwi. Sita ora? Sita. Oh, gitu. Ya. Lanjutke kuda nyungklang saraban ya. Duh lae wong bagus yen tan Uri tindake njane boko Sarmuji. Nah, oke Bre. Monggo Haji Sarmuji. Tindak panggung. Nggih. Monggo Bapak kepareng menyapa warga masyarakat